pitulungane Gusti, pituduh pitupas pitukas piturun pitupon lan sapanunggalane kita. Sampun wonten Anda Teguh Arjuna mangke wonten malih kurungan utawi ingkang dipun sebat sengkaran, kurungan sing damel kurung ayam ageng menika isinipun maneka warna dolanan. Nah, dolanan menika minangka wujud cita-cita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalian kula Aisy saha kanca-kanca saking kelompok gangsal kelas 10F semen ketuban. Wonten kalodhangan menika kapareng kula sakanca badhe nyuwun pirsa babagan tradisi tedhak sinten. Dinten menika kita sampun pepanggihan kalian Bapak Wahyu Nur Alif warga desa Belajar. Saperlu badhe wawancara tradisi tedhak sinten. Jadi sugeng rawuh adik-adik saking SMP Negeri 3 Tuban kelas 10F. Ngaturaken ageng panuwun katur dumateng panjenengan sedaya sampun kersa rawuh wonten ing omah kula pilih saking panjenengan wonten pitakenan babagan tedhak sinten. Sumangga mangke kula wangsuli sak saged-saged kula kita sami-sami belajaran nggih. Monggo menawi badhe wonten pitakenan saking Mbak E apa nggih panjenengan monggo. Ya. Nggih niki menawa ingkang dipunwastani kalian tradisi tedhak sinten niki. Tedhak sinten menika saking tembung tedhak kasiten. Tedhak menika mudhun turun, bilih sinten menika dipun saking tembung siti utawi lemah atau tanah. Tedhak sinten berarti mudhun lemah untuk pertama kalinya anak yang baru mau belajar berjalan. Nah, wonten malih. Nggih wonten. Niki sinten kemawon ingkang saged nindakaken tradisi tedhak sinten? Nah, sinten sing nindakaken tedhak sinten tartamtu nggih tiyang Jawi amargi adicara tedhak sinten menika adat budaya Jawi tilane leluhur kita riyin. Tapi nggih monggo kemawon menawi sanesipun orang Jawi, tiyang Jawi ingkang badhe nindakaken adicara tedhak sinten nggih sumangga kemawon nanging nggih kedah mawi patrap utawi pakem adat Jawi yang berlaku. Wonten pundi tiyang-tiyang niku saged nindakaken tradisi tedhak sinten? Maksudnya ten pundi manene adicara tedhak sinten? Mardika kemawon ten dalem sowang-sowang ten dalemipun piyambak saged menawi kok mangke badhe wonten sedahan utawi undangan tamu maka badhe ngrawakaken tiyang kathah ten gedung ugi saged. Pramila ten pundi mapane menika mardika kemawon tergantung pamengku dari utawi yang punya hajat maunya gimana, undangannya banyak atau enggak. Dinten menapa tradisi niki saged dipun tindakaken? Nah, dinten menika boten wonten patokan amargi miturut dinten kelahiran. Saben-saben bayi lair kan benten-benten dintene. Pramila nggih kedah mawi pitangan cocote pas hari-hari niku dinten napa mangke wonten pitungan hari kelahiran sampai pitungan 78 menika menawi tahun Masehi udakara 8 bulan amargi 18 menika 36 hari maka dipunitang dari lahir sampai pas hari tedhak sinten menika 78 menika. Niku menapa mawon ubarampe tradisi tedhak sinten niki? Ubarampe tedhak sinten menika ingkang pisan nggih siti utawi lemah mangke wonten sekar setaman mangke salajengipun wonten dadah utawi
yang Tuban, masyarakat Tuban tepangnya itu gemblong 7 warna. Terus wonten malih Ondo Tebu Arjuno kanthi tataran utawi ondo nipun cacahe untune niku pitu tiyang Jawi menika remen sanget kali angka 7 tapi saged dipunwastani angka sakral itu kaya kala wau umur petongan pitulungane Gusti pituduh pas pitutas piturun pitupon lan sapanunggalane menika sampun wonten Ondo Tebu Arjuna mangke wonten malih kurungan utawi ingkang dipun sebat sengkeran kurungan sing damel kurung ayam ageng menika isinipun maneka warna dolanan. Nah dolanan menika minangka wujud cita-cita yang akan digapai si anak tadi. Nah mengapa mainan berada di dalam kurungan? Kurungan utawi sengkeran menika sebuah pralambang atau bisa diartikan paugeran angger-angger batasan-batasan karena kita hidup di negara yang menganut hukum ya. Untuk menggapai cita-cita yang digambarkan dalam kurungan tadi, mainan-mainan tadi tidak boleh melanggar hukum-hukum yang berlaku di negara kita, hukum agama, hukum negara, hukum adat dan sebagainya. Nah, wonten malih sasampuning kurungan menika wonten ingkang dipunwastani toya gigi kangge Jepang parikala wau adus utawi sirat sesuci mensucikan diri. Nah menapa toya gigi menika? Toya gigi menika toya utawi air yang diambil saat tengah malam kemudian dipanaskan di bawah sinar matahari. Menika ingkang dipunwastani toya gigi. Apa manfaatnya? Apa harapannya? Air yang diambil tengah malam adalah air yang suci, tidak terkontaminasi. Kemudian dipanaskan di bawah sinar matahari dengan harapan bisa menyerap energi yang dimiliki matahari seperti sinar UV, vitamin D yang baik untuk perkembangan tubuh, perkembangan tulang dan lainnya untuk Jepang bayi tadi. Nggih, menika nawi nyuwun wonten jangkep malih wonten udik-udik menika arto recehan warna receh yang ditaruh di dalam wadah jaket baskom, jaket lengseng. Nah mangke diudikno diambil lalu dilempar, kemudian anak-anak kecil yang berada di depan saat upacara tadi langsung itu untuk rebutan anak-anak kecil sebagai wujud dono mewek atau bersedekah kepada orang lain. Harapannya nanti setelah dewasa anak-anak tadi yang turun rumah tadi mempunyai sifat dermawan, senang berbagi kepada sesama. Nggih, wonten malih menawi badhe dipunjangkepi malih adicara dipunjangan menika wonten ingkung kanthi ayam ingkung nggih. Orang ayam panggang bentuke ingkung nek disunduri tebu belum mangke damel anak yang turun tanah tadi untuk dibimbing orang tuanya sungkem ke eyang. Nggih, mekaten ukuripun. Perkara nggih niku urasane. Nggih. Niku kados pundi tata cara? Tata caranipun ingkang sepisan anak ingkang badhe mudhun utawi mandhap tedak sedaya wau dipindhong kalih bapake di pindhong ngaten nggih. Ajeng sukunipun kakinya Jepang bayi menika dicepengi kalih ibuke diplekno ten tanah sebagai perlambang pertama kalinya anak tadi turun ke tanah, anak tadi menginjak bumi untuk belajar berjalan. Salajengipun satu persatu setunggal boko setunggal sukunipun Jepang bayi kalau wau dipun tapakan diinjakkan ke gemblong atau zada yang 7 warna tadi, ada warna putih, warna merah, warna hitam, warna hijau, biru, coklat, ungu dan sebagainya. Mungkin tiap daerah beda-beda makna. Yang semuanya itu ada maknanya, setiap warna ada maknanya.
Nah, sampai ke jatah atau gemblong yang terakhir, nanti si anak tadi digendong sama bapaknya menaiki tangga satu persatu tangga dari Teguh Arjuna tadi, satu sampai naik ke atas, kemudian turun lagi satu sampai ke dasar lagi. Kemudian nggih wonten ingkang kalebet kala wau uga rampenipun wonten ingkang sinebat Dampar Agung. Sasampune munggah Teguh, mudhun Teguh mangke dipun junjung berdirikan di atas dampar. Dampar itu kursi yang namanya Dampar Agung, diberdirikan di atas sebagai wujud puncak kesuksesan yang akan dicapai oleh sang anak tadi. Yes. Sampun paham nggih? Mangke sasampune saking Dampar Agung beten kurungan lowongan dengan berbagai macam mainan, mangke dipun utus milih setunggal mainan berharapan, nah mainan kalau wau sebagai cita-cita yang akan digapai. Umpami kok wonten apa stetoskop, wonten jarum suntik, nah kok mugi-mugi kemawon anak kalau wau saged dados dokter, umpami mendhet arto anak kalau wau dados yang sukses ingkang nggadahi arto ingkang kuwatah, umpami mendhet mobil mungkin nggadahi mobil dan sebagainya. Kalau wau nggih sasampune enten sangkaran mangke anak sing nglampahi cita-cita kalau wau dipun aduci, dipun sirami, dimandikan dengan air gigi kalau wau ingkang kula sebataken ngajeng kalau wau dimandikan sampai bersih, wujud dari sesuci, mensucikan diri dengan air gigi tadi. Nggih, mekaten lampahin adicara tidak sinten. Niki kados pundi pemanggi panjenengan ngelingi kewontenan tradisi tedak siten Ing zaman sakmene. Nggih. Nggih. Adicara tedak siten menika sampun langka. Mliginipun para muda-mudi yang jawi menika sampun mboten tepang malih acara tedak siten menika. Disayangkan banget nggih, adat luar biasa hebatnya sampai saat ini tergerus oleh budaya-budaya modern. Nanging bombong manah kula tak kanca seniman menika diyatakan malih hidup mudah nyobi ngrenggaken budaya nggih kalau tedak siten menika nggih alhamdulillah masyarakat niki pun Tuban lan saiki menika sampun tetang malih mlampah ingkang diwatani tedak siten lan sampun kathah ingkang ndherekaken nglampahaken adicara tedak siten menika. Ya mugi-mugi pangarep-arep kula jenengan-jenengan menika adik-adik saking SMP 3 menika mangke kersa untuk mudah ugi ngrewaken budaya tedak siten menika. Nggih, matur nuwun. Menika wau wawancara kita kalian Bapak Wahyu Nuralif bab tradisi Jawi tedak siten. Mugi wonten guna mumpangati. Pangapunten menawi wonten lepate ngatur. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.